rahimakumullah, dalam kepingin ngaturaken perkawis yang sebetulnya kalau sama-sama paham tidak perlu saling menyerang, tidak perlu konflik, tidak perlu berpecah belah. Podo Indonesia ini, podo Islami, podo-podo Ahlu Sunnah wal Jamaah. Cuma karena kadang ada yang paham, ada yang tidak, lalu tambah digoreng-goreng, diprovokasi, akhirnya malah jadi gegeran. Dulu pepatah Arab mengatakan, An-nasu a'da ma jahilu. Menungso iku musuh-musuhan, boleh podo enggak ngerti nih, boleh podo bodoh nih. Barang ngerti, elah tiba-tiba bolo tuh, lah apa mau tapo-tapoan. Mempancen podo-podo enggak ngerti nih. Nah, entah benar apa enggak, tapi terasa betul ada gerakan secara sengaja, by design. Indonesia niku digoreng-goreng, diprovokasi, ono masalah cilik ngoten mawon iso dadi gede terus geger. Lalu seakan-akan lek sing kono ora enek bener blas, salah. Karena gara-gara gorengan niku memandang menilai pihak lain dengan pandangan kebencian, dengan pandangan kemarahan. Lah menungso lek wis kadung geding masih apik yo ketoro, elek bener yo ketoro, salah. Dikatakan dalam syair Arab, wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun walakinna ainas sukhti tubdil masawiya. Mripat niku lek ridha seneng setuju, aib sebesar apapun ra ketoro. Saman terusne Mas, arek iki lho ireng mboten, mboten ireng niku manis niku. Arek iki lho irunge pesek, mboten mboten niku tawadhu anda paksa. Selek kadung seneng cacat kaya apapun enggak ketoro wong kadung seneng. Walakin na aina suhti tubdil masawiya. Tapi lek mripat niku kadung memandang dengan kebencian, walah. Salah tuwi dia jadi gede keriwian jadi grojokan. Sifat wajib Rasul niku sekawan, sidik, amanat, tablek, fatonah. Ora mungkin Nabi goroh 100% sidik. Ora mungkin Nabi khianat 100% amanah. Ora mungkin Nabi curang dalam berdakwah. Pesen tekok pangeran 10 sampai ini kabeh. Gak kira Nabi curang, tak sampai nulimoy. Gak kira, tablek semua sampaikan, fair, terbuka. Fatonah, super cerdas, pandai membaca peluang, pandai membaca situasi, menganalisa situasi, sehingga sikapnya, kesimpulannya, kebijakannya, menyangkut situasi itu mesti tepat. Itu namanya cerdas. La sidik, amanah, tablek, fatonah niku dadi sifat wajibe Nabi. Sifat mustahil ra mungkin goroh, goroh mustahil. Ra mungkin khianat, khianat bagi Nabi mustahil. Ra mungkin tidak menyampaikan semua, nilep dalil. Dalil 10 sampai nipitu, ram mungkin. Ngentit, ram mungkin. Terus, super fatonah, ram mungkin pekok. Apa pekok ini? Bahlul, enggak loading-loading. Super cerdas. Nah, ono sifat wajib, tidak bisa tidak. Ono sifat mustahil, ram mungkin. Tapi ono sifat jais. Bisa iya, bisa tidak sebagai manusia. Iso sehat, iso loro sebagai manusia. Di kampleng yo ngerasakne loro barang. Ramangan suwe-suwe keluwen barang. Niku bagi Nabi tidak mustahil. Jais.
Jadi lamun ono tiang cerita Nabi mbiyen tau keluwen lho. Nggih mboten napa-napa. Pancen nyatane ya menungso kadang warek, kadang luwe. Mbiyen Nabi tau lara lho. Cerita ngene iki mboten menghina Nabi. Itu sifat jaiz. Sehat tapi ya pancen tau lara. Kitab kuning yang difoto teng medsos niki dipun terangaken saat umur 7 tahun asabahu Ramadan. Nabi nate kena penyakit belen. Belen terus gampang banyu metu ketee. Cara Jogja jenenge rembes niku. Niku pancen ya biasa piyambake menungso sehat nggih biasa. Loro nggih biasa. Sing loro sikile ya mungkin, sing loro tangane ya mungkin, sing loro lambene sariawan ya mungkin, sing loro mripate ya mungkin. Lamun ana penceramah berdasar fakta nyritakne mbiyen Nabi nate loro panas, mbiyen Nabi nate loro belen, mbiyen Nabi Ayub nate loro gatelen, itu tidak masuk kategori menghina Nabi, melecehkan Nabi, karena itu tidak mustahil, termasuk sifat jaiz, mungkin terjadi. Cuma krono lek iki gedhe karo iki. Ketika sing nyeritakne Nabi ku belen, kebetulan orang yang enggak disenengi kelompok iki, wirawame iki penistaan Rasulullah. Lah sampai digugat ning kepolisian. Iki lapong cerita biasa Nabi ku menungso. Warek yo nate, luwe yo nate, sehat yo nate, loro yo nate, dipuri bojone yo nate. Paham nggih? Niku sifat jaiz yang mustahil niku ra mungkin goroh, pancen mustahil goroh. Ra mungkin khianat, ra mungkin nilep dalil. Mesti sampeyane kabeh. Ra mungkin pekok, ra mungkin goblok. Membaca situasi, menganalisa mesti tepat. Nah, saklian ini ku yo mungkin naik ngono lho. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Asal jangan disampaikan koyok bahasane wong kafir. Misale nyun sewu bahwa umur 7 tahun nate belen kan wajar to menungso kok. Nah, krono sing nyeritakne wong kafir geding Kanjeng Nabi. Oh, Muhammad itu. Dudu wong top iku. Sing top iku Isa, Muhammad gak ngetop. Iku tau rembes iku. Lah lek ngene iku kesane gak nyeritakne kejadian biasa yang dialami manusia. Gak nyeritakne sifat jaise Nabi. Iku pancen nawa itu ngenyek lek ngono kuwi. Jadi paham niki penting. Ben ora lok-lokane padha Islam. Niki wis pirang-pirang dina iku ora patek ngomong ngirim tulisan. Kuatir dibuli, kok usum buli-bulian iki. Wis timbang meneng, alung menenge ngene iki wis. Nulis ngene tambangku. Ngene disalahne kono, ngene disalahne kono, lan meneng ae. Meneng ya salah. Paham nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Misale ditemokaken cerita Nabi Cak Alit nate nangis. Niku mboten mustahil wong menjen yo sik bocah. Ngoten lho. Sing penting lek cerita iku cerita aja cerita karo ngenyek. Apa Muhammad wis gak ngetop wis. Gak pemberani, gak jagoan. Apa nangisan. Lho niku kan ngenyek ngene. Nggih. Dene Ustaz Kiai cerita, "Mas, aku maca buku, Nabi mbiyen tau nangis perkara iki." Nang pancen menungso ya kadang mesem, kadang nangis jaiz ngoten lho. Gusti Allah enggak ada sifat wajib. Gusti Allah enggak ada sifat mustahil. Gusti Allah ya enggak ada sifat jaiz. Kanjeng Nabi enggak ada sifat wajib. Kanjeng Nabi enggak ada sifat mustahil. Kanjeng Nabi ya enggak ada sifat jaiz. Mangan sare sak tunggalane nikah niku termasuk jaiz, mboten mustahil.